Sek ya Wal, kue ngenteni kono. Mungkin es bujuku lungo nge tak itelepon nih ya. Oh, nggih Mbak Tum, kulo tak tem PLN riyen. Oh, bayar listrik. Ya wis, engko tak itelepon meneh. Wah, bedebah. Malah bojone rene. Wow, lalu yo. Cinta Rondo 2023. Ayy. Piye, Wal? Info. Info apa? Biasa. Info randa. Oh, ana ta. Tapi rong resmi. Bojone sok ganggu. Kedebah. Bojone nek diputas wae piye? Ayo sesuk. Saiki lagi arep tak jajal penak orane. Oke. Aduh. Malah Mbak Tumi telepon. Sopo sing telepon? Kancaku. Mau ngapusi gek turu ya aku. Piye to walu yo ki malah dirijek iki? Asu, malah miskol meneh. Bojone kok ora minggat minggat. Jare sapa to walu? Ono wong turu kok diganggu-ganggu, tak sopan. Joy, kancaku mung kae lho. Bajingan, walu yo ki sudah butuh ora iki iki. Ah. Kene sak telepone. Eh, aja. Ora sopan. Eh, nek ana wong turu ki aja dimiskol-miskol. Ora sopan. Jajal kowe nek pas miskol kae tak turoni, gelem ora? Bajingan wani kasar kok karo aku. Wis yo, tak ra miskol-miskol meneh. Sopo iki, Kal? Bojomu eta. Masuk kowe.